Ya Allah, ya Allah. Aku ingin aneh kate melu ludruk dapuk sarip kudu tak kon dapuk mbokne ngono. Mbok njaluk mie mbok. Apa to? Sampun ngadeg kula. Ngaturaken salam riyen dhateng warga mriki no. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dereng ngantuk nggih niki? Oh, sampun nggih pun ayo bubuk mawon. Ilem nggih. Lho, wis ngantuk iki. Ning guyupe warga kene iki jan ora jamak kok ya no. Senadyan to sambi liyer-liyer ya isuk ditunggoni wae. Heeh. Nggih. Ayo nyekeki parang panglibur gending telagon apa no? Disukani napa niki, Bu? Napa? Hah? Sakarepku ya. Jono takok. Gaweke langgam no. Mengko dibacutke ya kuwi dangdutan ngono wae. Oh, ngoten. Tulung Agung Kediri Mas, tulung. Nggih, disukani Tulung Agung Kediri mawon nggih. Gending menika kula tujuaken dumateng perangkat Desa Asem Gedhe Sugeng Dalu lan Sugeng midhangetaken. Boten ketelupen kula tujuaken dumateng Bapak Darman. Iya. Sajane panjak kendang kok ya senengane ngepos bolak-balik. Bepastine atiku mbok kepengin
Matur nuwun no ya iki sepisan kas no. Lho. Ah, sepisan kas terakhir. Lagune sing apa no? Sing enak no. Apa Mas? Lilo. Lilo ta sampean? Oke, iku yo apik kok. Oke, baik. Oke, Ton. Aku ngesir rambute no, delok ndak rambute. Kayak buntute jaran. Aja ngono ta no. Dalang Bu. Ayo no. Ayo Mas gaweke lilo Mas. Ah. Ayo Ton. Lilo Ton. Oke, Dut.
Lilo hatiku wis lilo senadyan batinku loro-loro nanging aku ra kuwo amarga aku wis kapasut tresno. Apa wis ana kelingan sumpah janjimu marang aku sinang sena tanggale bulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung katiko nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah nyanding wanita ora nyono ora ngira kowe mandut taline asmara cintaku yang tulus suci ora mbok joko aku malah mbok tinggal rapi aku pancen nasibku aku kudu bisa karo sliramu pancen apa jroning ati nanging aku ora bisa nduweni